Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, bagian. Aduh. Rana. Kita kedatangan tamu, guys. Ini maunya nek tamu. Ramai. Ki mangku ge debah deh, Mas. Dari Hero Channel. Hero Channel. Hero Channel, guys. Hero Channel lah. Oh iya. Dari mana? Dari Beji. Oh, Beji sini aja. Beji Kediwan. Iya, iya, tahu. Heeh, Salek kidul mriki nggih Beji. Beji Kediwan. Mas Salek Parung. Nah, ngomongnya. Jangan malu. Salim dulu, nah Salim. Hei. Semua, Salim semua. Nah ngomong loh Han, kue Han. Maunya isek ya. Aku sini sih. Eh Mbak, ada apa? Dop. Oh ini apa tuku dop? Kose ban, tani ya bang. Ada kaya 5 menit aja. Nggak ngomong deh. Eh. Anu deh, dayo disoting, Mbak Anu, apa tuku dilat? Mbak, bete bahasa. Halo, Mbak. Ki mbek dhewe, guys. Botak didayoi kok malah kaya piye iso. Mak, wonge ki isin. Kan lagi iki enek tamu. Biasa belum pernah. Belum pernah. Maksudnya podo-podo sebangsa dan setanah air. Iya. Iki terima dikei putih antuk iki. Iya, disebut ae. Orang iki gelem ya ini. Legen tapi. Palah legen. Sudah perempokan ya. Wes perempokan guys. Ya ngono ya. Kowe kenapa iki guys? Question. Malu wae. Ndak duduk lah awake Mas. Kowe iki sing ditamoni. Ndak, duduk. Duduk sana. Duduk. Iya. Apa Mas ya? Kene mak nang dinem. Awange gak pemirsa iki ada tamu Mas Monyo ketamu Bapak saka ndi? Kowe kena opo guys kowe? Hero Channel. Ayo. Dari Hero Channel. Ayo anu diwakili Mbak Ib sayo. Masa kok? Yes, ini ada tamu. Guys iki ada tamu dari Hero Channel. Hero Channel. Rumahnya Beji. Jiwa. Kedewa. Saya biasa kayak baca apa. Eh, karo aku ora isin. Kelawar banyak, karo banyak. Taman iki dek monyo. Lah yo. Ini tadi dari rumahnya Lek Dames ya Mas ya? Iya. Oh. Kok gini Mbah Dames sih? Pertamanya kongonku, guys. Iya. Mang, dawe kong aku ngerti Dames. Wah, ngeri. Ketika anak Damen, Mak. Poyo enak ya. Sapi ini Mak, poyo enak. Kue gak sangaret. Monggo disambi, monggo. Sapi ini mau ini. Kita dari tim Hero Channel. Iya. Ini pendek komedi, Bojonegoro. Iya. Do karek kowe omong sekarep. Kayak biasa deh. Ana ya kene kan. Kan gedar-gedar. Iya. Do karek kowe. Maknya, aku terima kasih kowe dolar rene karo bathok. Sing dikira iki dapur. Aku sing pengen anak. Maknya terima kasih karo punya Hero. Iya, ndang ngomong. Terima kasih semuanya pada datang ke sini di rumah Monyo ngono lho, Tro. Dan. Danyo. Terima kasih Mas Hero sudah datang. Mas Monyo sudah terima kasih ada Bapak main ke sini ke rumahnya Mas Hero. Ya, ya. Ya, apa kabar? Oke, oke. Ya, sebuah se. Mas Monyo terima kasih sekali. Mas Monyo terima kasih sekali. Sudah didatangi. Bapak sapa jenenge Mang? Hero. Hero Channel. Dan maknya. Alvesia. 1 2 3 4. Semoga. Piye? Hero Channel ndang untuk subscribe sing akeh. Amin. Padha enggak?
maknya. Bongko ndak nututi maknya. Kowe barang. Aduh. Wes mulai mau mak wakil. Jos. Aku lebih. Eh. Kacak sak idik mak ngono. Kacak sak idik ae. Wes gajian orang mak penting aku untuk present sepeda. Aku ora mbok kei ban sak ane. Ayo pacarong. Nah, wes sarong. Sesone sunan tak tukokno. Aku gak usah tukokno. Sarang opo? Sarang opo? Jaluk ngopi lah. Aduh. Ngopi tenang. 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 Ngopi Kue ya iwa ke depan mobil yo. Kue pengen disan mobil. Ayo. Pokoknya pengen mobil. Monten sing penanang sok ben bisa tuku mobil. Dah. Monten ani mak. Kaya badan mesin. Iya. Amin. Jare wong peka, tak ora ora kok jar konten akeh. Isin mak. Aja isin pam nanti dari aku. Turu. Pam. Pak ya Pak ya. Ayam-ayam tidur. Sing tukang jajan tidak. Yo, aku main dulu. Hahaha. Bukan dijelok. Bukan sama mama yang ngomongin. Terima kasih Mas Irul. Sudah mampir. Channelnya tambah berkembang. Amin. Channelnya tambah berkembang, tambah subscribe-nya. Amin. Ya. Jangan lupa serempet nanya. Iya. Yo wes karo. Aduh. Ditonton channelnya maknya official dan masih lanjut TV. Mari, itu sapiran. 7 menit. Iya wes ya. Monggo di niku le entene, sa entene. Monggo dinom to ya. Mak gelas mak. Ben. Hei, mak. Biasa ngopop ini. Mak yang kedujut pemirsa. Gelas ya dek. Tidurku malah bertekan. Saya bah, kok saya soteng saya dulu. Kelas 1. Eh. Pinter ya. Iya. Pinter ya. Ini kalau di Hero Channel Kamin. Oh itu Om Kamin. Om Jarwo. Sama itu Mbak siapa? Jinem satu nih, Mas? Oh, tuh kayak malah Mas Roni ya. Om Ajo. Lah kok ora dikekemaknya. Sapa-sapa jos anu urung pengen rapi banget sok ben naik. Aduh, ajun. Pokoke semana melok main komedi film kuwi, Mas. Gampang diatur lek diparani aku. Mas Moyo juga lo ya. Iya, kalau diajak ya ikut ya, Dik. Ya, main film. Main film ku lo kayak Dik, kayak Raden Kian Santak kowe iku. Main film. Gini Mas. Ya, ya. Nanti dilihat ya di channel ya. Iya, iya Mas. Kayaknya dua. Pokoknya enggak ya, Mas. Hero ki H E E R O. Oh, ini dua. Ini double. Simbolnya enggak RC itu. Oke, siap. Ya. Kami ngono ae. Mbaknya juga ikut main juga enggak apa-apa. Oh. Ya, ya di rencana. Okay, okay. Meramaikan ya, Mbak ya. Oke, okay, siap. Aja kutok. Pak, gua ada pengen tuku HP ya kudune nek ngontes sing sregep. Oh. Sawange ora gelem ngeten kok. Wan arang-arang e kok tak lho. Alah, maknya apa biduki? Arang-arang piye? Yo ora mateng kok ketoke. Ora mateng piye? Maksude ora sak mendino ngono lho. Saiki sedina rong video, Mak, saiki iki. Dikon badame. Dikon badame. Sepi. Sepi dingane bar diseneni lho aku ben kuwi. Iya. Nang Jawa sik lain mengoyo. Lawang swarga regane murah.
penutupannya. Mak, saya ini kan wis rada anu. Iya, terima kasih. Besok saya kunjungi lagi ya. Maaf ya Mas, boten diparingi nopo-nopo. Marai mantuk mendarat niki wau, rewang. Iki nardu blewet dus. Nyewu. Ya, engko jalu sate. Iya. Wis penutupan dang. Keseruane didolani maknya karo Mas Heru channel. Heru channel ya. Semuanya sukses selalu ya. Amin, didoakan. Sama-sama Mas. Sama-sama sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Atik menengai, atik ngobiak-ngabiuk mati ae. Ngerti ya. Ya Allah. Gak tau roh wong. Duh. Haram. Haram gendriwo. Haram duwe. Ya. Astaga. Wis njaluk duwe ae. Astaga. Jenenge duwe te Mbak Ani. Astaga. Aduh yong yong. Kok iso? Lah saiki wis isen ijen-ijen apa ora? Kok ora dulurku apa ora? Sapa? Wong e wis tenanan. Perah pura, gak roh. Jenenge Hani, Hani candi. Hani jerene cah merah ngono lho. Omae. Omae. He. Yo merah. Kowe mang kene opo ya tek ngobiak ngabiuk mae. Kadere iki aku wedi yo. Duh, wong apa gendruwo apa piye kudu wedi. Ambune mek kok bakang urip. Ngono kok ditameni wong. Berarti Mas emang gak batin ini. Ya Allah, ambune monyo astagfirullahaladzim. Em, ambuku, ambune kala ambu nek kala ambu. Wangi. Semua semapo tuh somong. Gak masuk le. Balen, wes balen. Balen. Balen, nek balen.